darajating raja Sucana sarcana kelu kalulun kala didol Arjaka blah iblis laknat padha jek-jekan saking siswa cantrik manguyu jejangkan sing padha caket karo aku ora ana sing tak caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake padha rarja sapraptamu Sembrono Senggono tansah pinaring kawidadan ing sambi kula sawanipun ing abdi pun Anoman kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban tak tampa ndadekake jimat janjane aku ki ya ora madheg pendhita janjane aku ya ora madheg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat wingi kae ana wong kena kampak gulune wis kiwir-kiwir gawa mrene tak tambani dadi lan patine sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat akhirnya aku dadi sawijining pendhita sing kondang kawenang-wenang nah iki sing dadi gumunane atiku man inggih kowe iki dadi pendhita wis suwe inggih ana ing pertampan Kendali Sada ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar pendhita sing lagi entas durung karuan jero cethake ngelmuku jero cethake kawruhku ning sebab apa kowe kok suwita karo aku apa sing tak goleki kula nyuwun pamunten penemban kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun ambrahmana utawi madheg pandhita saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten sagedipun kembali dening sinten kemawon nanging wonten ugi sawijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging ilmunipun mboten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget heeh pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti inggih ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho man aku ki blas ora duwe ilmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek ning aja tok anggap ngelmu cethek ngelmu ming sepele ning nek ora dicake ya ora apik inggih ning nek dicake ya iso dienggo sangu urip ning alam padang upamane tetembungan jer basuki mawa beya ngono kuwi iki ketoke dadi sepeleke pisan sapa salah bakale seleh ngono kuwi ya wis dadi sepeleke inggih sapa utang bakale nyaur ngono kuwi ya wis disepeleke ketitik do semaya inggih kuwi ya disepeleke nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau inggih becik ketimplek anu becik ketitik ala ketara ha kuwi ya kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan mula wong urip ana padang iki nglakoni sing becik-becik ha ta inggih
tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketite ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikno kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke mung hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kreping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ora usah dadak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayo engkong si kasembadaning Gusti. Malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho ukara kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arep alam padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sae oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepiye-kepiye apa wis, tembung apa? Tuturi andayani. Lho, kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking Sang Penembahan langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kowe pepetinganing jalma, unusaning titah. Ngono aku gelem mejang sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating Diyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wah. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun kula bojone si sapa bojone Wisrawa Sukesi. Dewi Sukesi mbiyen gone nampa aji sastra jendra ayu ning rat pangruwating Diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking sastra jendra ayu ning rat pangruwating Diyu pendhita sing ora nate ketel-kelepetan dedosan kena dayaning sastra jendra temang lumpruk tanpa daya calon mantu dipek dhewe mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana. Inggih. Ingkang bajeng menika Rawana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukesi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih.
Paham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kenthir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindan penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa tementel apa ngelmu apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu. Jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten mremban. Lelu. Heeh. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan petrabahan iki tau to percobaan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo ndandut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kalian pendhita ingkang sajaipun geculku marucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arep guyon ning tetep mengandung ilmu ora sak kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Man, wonten dawuh. Aku jane iki arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta iku arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah caki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayaku ngelih wae aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayaku ngelih. Inggih, inggih. Bale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Ha iki kowe ora usah melu-melu nek dayaku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayaku menghargai rame pertapan tebing miring kene. Inggih, kok naminipun tebing miring. Sakarepku kok rawel. Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora usah melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayahipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene, tak tonton saka epek-epekku. Iki tae sing teko iki bangsa Nerpati. Utawa bangsa Piyai. Ning arep dikaya ngapa nek Piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ih, ngestaken dawuh. Kena mundurane. Iya, ngestaken dawuh penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu ngajaping matu sarining gawang ing dereng ngantos paripun sami Mbak Wacana
sarurawipun Begawan Dunopati harus ingkang dumrojog tanpa lapan karya cingak sang perempuan Bawursari. Sabar Bapak Perempuan. Saking semangate sawise nampa amplom. Aku mau direm karep terus-terusane diantenan. Oleh kandhang blekudung selalu gembal Semarante. Dipate, pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Mendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring lah kok. Lho, niki kok mboten pangling menika? Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun ra. Menika ra kadidene Panakawan Bagong ta menika? Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Lah murite ya akeh men wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang anjuk ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Bawursari. Iya wong kali nyandang ya iso ora pokra. Lah iya. Lah ing atase pendhita kok mung kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Aja sembrono apa wewe. Iki lentok nang ngendi? Aduh. Kuwi padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dadi madheg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembukan ape-ape kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekana Pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangina. Dateng kula anggen lumapan wonten ing pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to Praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nanging aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinun Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun wonten 3 sasi anak Sinun Prabu Duryudana berolahraga. Nandhang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kok sing dirembukan karo piyayi kok misak kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang roga kuwi lara. Monggo nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sinun Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madheg pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula wektu dina iki sowanku utawa praptaku utawa rawuhku ning pertapan tebing miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora. Oh. Yen apa kudu Begawan Durna meksa karo
Begawan, sapa jenengmu? Bawarsari. Bawarsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincong sikilmu Panakawan. Kagat risang ngapirang urinangku kinambet kambet ngono rawuhmu nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Mbok Prabu Duryudana arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana nang pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Wonten dawuh. Cetha nek Kurawa gawe kisruh pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batos mangkatonan. Nggih, ngestaken dawuh. Kurawa dundurke nek iso, nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh Pramban. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Anoman sing betengi Begawan Bawarsari dasar para nyata kartomarmu. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa barining para sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani karo sing tawedene apamu. Ora minggas ngarep tebak dadamu ngene marganing patimu sing ngolina prapting lalis karto karemu.
Kimbal Sumaranti hawala. Wis ora karo-karuan Dipati. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sarsaran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani Bratutri liya dina pancen isa dilimpe mengke Bagong dilimpe dikowo nang jagat geger kalebet kayiwangan katraking gawa panas krana kawontenanipun Pandhita anyar katon inggih mapan wonten ing pertapan tebing miring ingkang ngagelar kawruh Santemakath para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuya dhateng pangrehipun Sang Begawan Bawur Sari malah raos manah kula kumacelu kaselak lan kepengin kados menapa ta pewujudanipun Begawan Bawur Sari teka ngewak-ewakaken jagat Kakang Rada matlangening kalangiran aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga menawi kula mekaten monggo kula dherekaken monggo Kakang Ratu Gonjangkan sing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrum Om Mastunomo sidam skaring bawun langgeng apa iki nganggo para Begawan Bawur Sari dasar kepara nyata lho kita mboya basa lan panjenengan ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa apa kita bakal entuk sot saka panjenengan ulun pripun entuk pot entuk sot soto wah mboya paketo sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun nuwun sewu Bu Kulun kula madheg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon lan kula sampun nyuwun idin saking dinas pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa kula manut kok dipun singkiraken ulun ingkang bakal ngindhake kelawan jeneng kita Bagong monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kok lha iki kok bakal malah
Udah nganduk ngapa ta cah iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok diteoke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku, mongko le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wo lah mongko Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ngarep minta-minta iki. Wah, suarane kok le. Kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wacana. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawor Sari. Konangan iki aku. Nek ngaku Bawor Sari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendero Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang badar kuwi aleman cah kuwi ora. Kowe iki lak Bagong to. Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendero Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkan-jangkau rasane. Kowe. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karepmu piye? Kowe rak kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari-lari lah. 12 le omong Semar. Lari-lari kok lari-lari lah. Karepmu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra tak. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kok kaya piye? Padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Apa ora kobong? Rokokku sing kobong. Kapokmu kapan kowe? Sare ra tok keke wondo. Wis Pak gek ceket-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku. Woi, Pak, waduh wis. Wah, wis. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk ku jane lemu entuk nendi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur wit dapur ampring kono. Bagong, rasa goleki wae. Nyotakne popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan mangani apa-apa nek bar mangan kok tanggo kudung ora mbayar, Pak. Pak. Gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk. Reng, kowe iki nang ndi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nang ndi? Pak. Bagong. Lah, tenan lah. Gareng iso ilang to merga bapakku. Ilang matamu.
kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh aku mangan sate terus tak krukupi raiku tak nek ngarepe bakule iki malah muni ngapa mencicil Mas ngono ayo ketok karepmu piye lah Bagong kae mau sapa kondene ya salinane pripun Mas kowe wis rampung le nyambut gawe aku wis leren le dadi pendhita lakon kok ming opok wewe sing nanggap ya ming bolose enak iki Mbak angger dikai gayeng-gayengan ini ra senenge ra jamak-jamak kowe ganti ya ngis kedhawa Kang Mas Well, mantuku wedok to. Iki Rama. Wah, bojone Bu Agung kaya bakoh ngono. Leleng iki, Tru. Iki meceli kayu barang nang meceli kayu menek uwit ngerontok kambil. Aku rak mulai awakku resik kan aku ora tau nyambut gawe. Ha iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo Dik, mulai yo Dik tak treke yo. Mulai dhewe wae. Petro ya arep macem-macem terke-terke. Yaene iki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing bebayane kok. Iso tok tabrak tenan kowe. Rek mudal e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih. Lo tak wangsul. Wis kono hati-hati. Lihat sing peteng. Lho. Sing padang, heeh. Entene nek protelon. Padake ra krungu aku. Arep ngapa neng protelon kowe? Kon jajul kala menjingmu ya. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Wah lah terus iki garis besare piye, Bab? Aku ya bingung, Pak. Ya wis 2 jam apa? Mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing werna-werna. Iya. Sing sarine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Climene ya wis ngene iki sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial. Aja digawe gelo. Men tresno karo wayang wiwitan tresno karo Bagong sak suwene mengko saya suwe tresno karo liyane tresno karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan rasa kagem Semar wis ora usah ditepuk tangan aneh-aneh werna-werna ngono ya Pak. Heeh. Muga-muga ya langgeng sak teruse Climen ki fleksibel Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan, tinggal memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca Pak. Iya, bagus. Tinggal iklan ya oke. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo kula aturi ngisi kanthi wayang Climen sedaya saged sae samudayanipun.